Den Mas. Apa? Aku ki kangen lho. Karo jenengan. Sing tak kangeni apa? Untumu. Aku kelingan, aku bayangke nek jenengan ki pas roman karo aku ora duwe untung ngono ki yo kan ketoke piye ngono lho. Jajal kok piye? Oke kok kaya munyuk. Nek sing do duwe untu wuto ngono ki wis biasa. Nek iki gandeng jenengan ki ketoke kaya ora pati wutuh. Aku kepengin jajal Mas. Mbok rene to, aku ki Ojo. Ba, ojo. Gandeng. aja piye to? Gandeng. Ojo, sakne wong ndak infeksi ojo. Ora nek inspek wong sing arep aku. Halo. Goreng tetembangan yo. Ayo tetembangan sinambi guyon maton kaya biasane. Karo mlaku ya, to? Ya. Sapa sing kemarin arep tak kon nembang? Lah iki bocah-bocah sing urung nembang ya, Mbak. Sing pojok ya dhewe iki tunas sinden. Heeh. Sing wajib diipo-ipo, wajib dileluri, wajib dilestarekke merga sesuk sindan-sindan sing tuwa-tuwa ki nek wis ora ana utawa wis ora nyinden. Heeh. Aku sing ganti ya Mbak Entin ngene iki. Heeh. Kaya Prastiwi kae nek wis lekrek tuwek kok lekrek. Nek wis tuwek, kuwi bakale sing nyambung. Sesuk Prastiwi mung kari nyawang. Waduh anggere ana paharjan wayang kulit ngono sumbu jaman kapan? Heeh. Teko nganggo kursi roda. Wis tuwa. Jejer aku ya Prastiwi ndelok wayang wong loro. Wis kari pisu-pisuan kan. Heeh, ya ora apa-apa karo nyawang bocah-bocah nom sak anak-anake dhewe sing padha berkarya ngleluri kabudayan awake dhewe. Ayo. Ayo Mbak Andit. Jumeneng Mbak, menika sak menika peraturan wonten ing WL menika ora goro-goro, ora tayungan kudu jumeneng. Kowe kudu ngadeng. Ha iki menabuh tak dapuk ngono kok. Ora nabuh, ora ngombe kudu jumeneng. Lah iya. Iki peraturane bolot. Ha iya. Ya, iki termasuk lagi wae lulus SMKI terus mlebu ana ngisi. Wah kuwalik. Oh. Dilebokke sik lagi isi. Kok tak pancal raimu lho, Gong. Bagong iki kene ngging kok dadi mengondono aku. Tak pancal raimu lho. Ayo, Mbak. Antin. Heeh. Ngaturaken menapa, Mbak? Tembang podang kuning mawon nggih, Pak. Napa? Podang kuning. Podang kuning nggih sae. Pokoke sampean kudu semangat belajar nggih. Ampun kendo, ampun kendor. Ha iya. Nggih. Semangat terus. Tembang apa-apa dihafalke kabeh. Iya. Sinden niku pathokane siji. Supaya pinter kudu geleman. Lho. Geleman piye? Tegese ditanggap wayang ya gelem, tanggap ketoprak ya gelem, jak uyon-uyon ya gelem, jak jatilan nek pancen murakapi ya gelem. Ya. Ya kabeh kudu aja tolakan dumeh dadi sinden wayang terus dijak ketoprak. Oh kok enggak nganu enggak kulinae. Wah. Kuwi jenenge kemayu ngono kuwi aja ngono kuwi. Heeh. Mun ndak dikira wah sombong, wah wis mulai nganu iki apa jenenge iki? Berbesar diri. Jaim. Heeh. Ahmad Jaim. Kuwi bapakne Wahyu. Dibawani monggo, Mbak. Ngopo iki guyang-guyu ki caper apa piye kowe? Cuma ana sinden anyar kok ora lucu barang golek perhatian kowe. Dididet sik sangkem. Yo. Monggo, Mbak. Nadyan wujud temung peksi. Lho, piyai iki nek lagi seneng nyinden ki mesti dimat-matke tenan. Heeh. Nadyan wujud. Nah, cakepane aja nganti kleru, anu akurasi tepat. Lho. Maksudnya apa jenenge? Otoritas. Lah otoritas apa?
dikumendo. Artikulasine jelas. Apik iki, Truk. Jos iki sesuk nek dadi apa? Dadi sinden. Ha iya. Alus manis torembrak ati. Oke ngopo iki, Gong? Aku ki embuh. Ora ana apa-apa kok. Iya. Tapuk sandal. Lana. Ora apa-apa. Anu ku jenengane apa jenenge? Apa ontra jenenge? Embuh ora ngerti aku karepmu ki apa kok takon aku. Lho apa jenenge? Apa eksplorasi cengkok. Heeh. Ana. Apa kuwi apa-apa ora usah wedi no. Ngono ketekel cengkokmu lak jos. Iya. Golek isi podang kuning. Iba bunga Aku seneng iso. Ayo men kok iso apa? Iso iba. Tiku. Ketok Bagong anggere le omong sakarepe dhewe. Asal jalan meng. Asem tenan kok. Terlalu mempeng aku tuh. Ah iya. Krasane saiki. Ya mangga. Nyanding bisa dadi tamba. Engko nganu Truk. Ngopo? Dinggo ngisi wektu engko nganu ya pramen ya. Ya. Pramen ketoprak. Wondo karo Tati. Arep tak tes mental iki nyandak ora? Iki nganu lho. Iki apa jenenge usulan saka kanca-kanca lho sing do mlebu HP-ku akeh banget. Siap-siap nduk ora apa-apa. Ya kowe sing ora aktif ming Tatin ora wis gayeng. Ngendi gandrung Tito men iku critane sing lanang emoh. Sing lanang emoh ning asline ngono. Ngono maksude gelem. Ya. Iso awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang-mubang
Matur nuwun Mbak Enten. Wah iki carane Mutiara ki mung kari moles, Truk. Iki lak poles sedilo set. Di syuting nganggo streaming Dalang Sena Ciel. Heeh. Saben bengi sing nonton 20.000 seminggu wis dadi sinden tenan. Oh iya. Tak polesi apa? Aja wis rasa. Kuwi anggere ono. Aku ora percaya kok senengane Elisa ya moles aku. Viralke saiki viral. Tatin ki apa? Sapa? Biyen sapa sing ngerti Tatin? Tatin ki sapa? Bakul geblek. Ora ono. Saiki anggere muni jedul ngono kuwi takoke mengke Mbak Tatin nonton mboten nonton. Wah seneng banget wong iki. Oh njaluk foto. Foto kae Pak Tatin. Oh tua-tua. Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Ah, iya tenan iki yo. Ayo, yo. Ayo Tin. Ngadeg Tin. Ayo. Gawe hiburan kanggo para warga Manding yo. Ayo. Warga Manding apa jenengan? Warga Manding apa jenengan? Termasuk aku. Aku ki ya seneng e. Ha iya. Saiki ki ngene dadi conto lho. Saiki pengikut-pengikut dalang ki do melu munggah panggung, do melu joget. Do melu pramen. Ki ya arep aku arep munggahke security-ku. Waduh. Jebolan ngendi, Gong? LP. Oh. Biasanya aku iki jebolan tentara apa ngendi. Ayo, gawe. Nah. Ya iki dianti-anti ket mau. Ket mau arep tak manfaatke keprigelamu malah ono jenenge kalaro Begawan Danawilapa mau apa. Begawan Danawilapa ora. Ayo, milih karo sapa? Sirmu karo sapa? Hah? Aku bingung. Aduh ajan. Kowe iki lho kata-katamu iki sok gawe penonton piye lho. Lah napa ta? Aku bingung. Heeh. Ya ora apa-apa arang ciri khasmu nek wis basa Indonesia. Wow. Medeni Tatin iki. Ayo sapa? Kula manut jenengan mawon lah. Nah aku ya karepku wondo karepku. Ning kira-kira wonge gelem ora? Kowe cocok ora? Aku sama-sama cocok. Oh. Sapa? Sama-sama cocok. Wah, parah iki. Lah piye? Ayo golek pasangan ki sing kira-kira cocok karo kowe. Pementasanmu men apik ngono sapa? Wondo ya? Ya jajal ya. Ya njajal. Wani ra ndok? Wani ra ndok. Hah? Wani. Wah, tuduk. Wani ndok, Joko Hanen. Oh, sapa ngerti ya sok viral. Ngono. Tunduk genang. Kok wis cincing-cincing e? Sesuk meneh nek arep ramen ki pupuran sik. Aja lendet-lendet, aktor kok lendet-lendet. Ngadeg dapukane napa niku? Dapukane Waidan Pak Ngontrane. Kowe dapukane Den Mas Broto. Iya. Ora apa-apa wis. Ane elek lho rupaku. Ora apa-apa. Ah Broto ki artine jebrot mata kok. Den Mas Broto karo Suminten. Nah, men kowe digandrung kowe rasa piye-piye pokoke kowe mengemoh karo moh intine. Siap. Oh, moh karo moh. Kan karo dialog aja ngono kuwi ten. Aja ngono Suminten. Aku ki wis duwe pacang. Nek nganti kurangan bojoku iso kepruk parut kowe. Aning Tatin ki watahe padha bojoku e. Ora apa-apa. Ah justru kuwi tak pasangke kuwi. Aku ro bojoku ki wedi e. Ora apa-apa. Ya kowe ki pokoke emoh. Pokoke emoh. Ya, mulai ya. Siap. Turuk. Guys, kowe dadi kursi guys tak ngono. Kowe urung-urung ya wis kurang ajar kok, Ndok. Turuk. Nekat. Wong-wonge kon dadi kursi. Nek ketoprak ki nek mau ki men ketok gayan lungguh kursi ya. Ya wis lungguh kono wae wong kursine ro kowe apik kursine. Lah mula. Satriya e, Mas. Heeh.
Den Bangsa Broto ki satriya. Heeh, Lesmana, satriya Lesmana Mandraguna. Ayo, Den Mas, ngono. Ayo, Tin. Tatine urung-urung wis keri kok. Keri. Ora aja bayangke sing werna-werna to, Tin. Ora lagi. Bayangno nek aku ki bagus. Aduh, iya. Cedak. Rasa guyu. Sampun dang manggen kula ngentosi. Iki sedana ning taman. Ya. Kene kowe mah ra iso omong. Dekno nek mbebeda wanda sak penake dhewe. Ayo. Dikira aku ra wani to, wani. Wani. Ternyata kamu berani ya. Ya iya. Wani. Ya pandangan matamu jangan begitu dong. Lah aku ki ceritane aku ya moh mandang kowe. Lah yang malah madang ngono kok. Nek madang ki sego kok. Madang kowe. Memandang, Pak. Den Mas Broto. Ya, ora kementelan ngono kuwi. Loh, jenenge gandrung ya sak-sake to ya. Oh iya wis sakare. Den Mas. Sopo kowe? Wis ngerti. Carane moh ki ya ketane iki ora ngerti ngono lho. Wis ngerti. Lho, ten ngono. Iki rak suminten to kok lho. Sopo kowe? Ngono. Oh, wis ngerti wong wis ben dina pentas bareng kok ora ngerti. Yo, Den Mas. Iki kaya minten. Iya, Den Mas, aku suminten apa panjenengan sampun lali kalian kula to Kang Mas? Nek nggon lali ki ora. Nanging Ya ora kok kok tembungan. jenengan jerawatan niku kangen kalih sinten to Mas? Jerawatan tenan lho kene. Ya ben kok. Kowe aja ngurus raiku to, raiku ki elek wis. Loh, senajan to elek nek aku seneng arep ngopo? Ora getun. Ora. Lho kok arep gelem iki? Emah. Nek tak pikir-pikir ya kok ya remane-mane ya. Elek. Den Mas Broto pacul ndase. Emah kok apa kok jero eman-eman ora. Den Mas, Apa? aku ki kangen lho karo jenengan. Sing tak kangeni apa? Untumu. Aku kekelingan, aku bayangin nek jenengan ki pas roman karo aku ora duwe untung ngono ki yo kan ketoke piye ngono lho. Jajal kok piye? Oke kok kaya munyuk. Nek sing do duwe untu wuto ngono ki wis biasa. Nek iki gandeng jenengan ki ketoke kaya ora pati wutuh. Aku kepengin jajal Mas. Mbok rene to, aku ki Aja. Aja. Gandeng. aja piye to? Gandeng, Tin. Aja, sakne wong udah infeksi aja. Ora nek inspek wong sing arep aku. Halo. Ayo to mbok rene sedilit wae wis. Nyawang karo aku lho Mas. Apa ya ora maneman nek kaya ngene kok diemo iki. Ya piye ya? Moh tetep moh lho, aku gak nek gelem. Alah aku nyekel tanganmu wis dak-dik-dak-dikduk ngono lho. Kenekku ki wis dak-dikduk ngenamu dak-dikduk ngono. Anak aku didemek kono kuwi tak bales kok. Oleh? Ambo kok takon aku. Oleh nyomong dumu aku dumuken to Mas. Cepet. Kok nganggo ngene-ngene bareng toh? Iki urung geleme wis nganggo gerakan ngene-ngene kok nek gelem ndak apa ya? Upama dapuk aku ki gelem wis. Ya. Lah piye? Kok kaya nunjem iwak. Ya. Dapukane lek ra gelem. Gandrung. Memanismu. Ayo, apa liyane terserah kowe. Pelok barang kok. Ya? Pelok barang apa? Ya pelok bareng kaya wingi wae. Memanismu aku sok lali. Oh. Manut aku ya Mas. Sak karepmu. Ya nenek to mbok aja ado-ado aku ki mau nek adoh lho, adem lho. Moh ra. Kok mikir diseleh ngono to? Mbok dicekeli kene nek ora kuat nyekel mbok tak cekelke. Iki mikir tak
cekelke. Ayo rono. Arep gelem. Ora. Ya apa? Ayo Rene. Rene ta. Kene tangane gawa Rene. Sing iki lho, aja sing endi? sing tengen aja sing kiwa, nek sing kiwa gupak emah aku. Kene. Sini dong. Yo. Kok ngene-ngene arek ngapa? Jarekku ki nyerimpet. Oh, jarike nyrimpet. Tak kira nek arek nunggangi ngono lho. Mengko ya, nek pengen kuwi mengko. Ediane ketoprak ampuh tenan iki. Terus gegarane Gegarane wong akrami. Din Mas. Piye minta? Apa aku ndak anggo kasar ngono apa ben gelem apa piye? Jongno aku gelem. Omong kok apa? ketoprak kok gemremeng. Ah, Kowe iki ra ndek anu to, pacangan cempluk. Aku ki ndek pacangan. Ngono lho berpikir aku ndek pacangan. Cempluk engko piye nek nganti gelem karo kowe? Cempluk ki bojomu sing omah kae, cempluk. apa iki? Wah, Ya mula Streaming lho iki. Aku wae lho. Streaming lho. Nek nganti bojomu rung turu, mulai keprok paro ndasmu. Mula nek dikeprok, nek karo aku tak sayang ora bakal tak keprok wis, ya. Sedilit wae. Wah, aku dilegani sedilit wae ngapa ta? Emang udah digusuk banyu. Nek wis wani maju rene aja mikir sing nang omah to, Mas. Aja diomongke realitamu nek nang omah ngono lho. Rene Bawa bojoku ki sini. Nekat ngapa? Emoh. Mau apa gelem? Hah? Mau kok ngene? Mau. Ayo ngapa ya sak karepku to ya? Aku arep memandang musik lho. Aduh. Aja suwe-suwe nek ndelok aku yo. Lah ngapa? Engko ndak ana kedadian sing ora aja gondeli. Ten. Pinten. Arep nanti to mbok musik rene Pinten. dhewe lho. Ten. Sengaja iki. Asline rombongane ade lucu-lucu lho, Tru. Ayo rasa piye. Engko sesuk tak japuk meneh liyan. Sesuk nganu, bungkek. Wah. Wah kae sencaki e. Emah, nek kuwi gah aku. Mergane sok ngelus-ngelus ngene terus e. Dadine ngene. Anggere rada kagol terus ngene-ngene. Nek yo trauma. Ora mutu tok kirime bojoku kowe. Oh, kirime bojoku Pak. Ora apa-apa. Nek ana apa-apa karo bojomu kok aku sing tanggung jawab kok, Mas? Piye? Gelem ya? Ora minten. Gelem mbok gelem to. Mbok ana sah ngomong gelem ngono. Liyane gelem aja Aku omong. tak omong genti yo minten. Iya, nang kene wae rasa lunga-lunga. Nek aku cerak-cerak ki soalé ana sing ngenggo. Apa? Ngene yo minten. Iya piye? Neng atiku ki wis ana Sapa? sing nglungguhi ora ana si cempluk. Ora Ya, peduli jaluk karo aku. cempluk, aku ora peduli karo cempluk, sepenting aku seneng karo jenengan. Monggo kowe seneng, ning aku ora seneng. Apa Wah. tenan to ora seneng? Meneng nih, sampe iki. Tenan ora seneng. Nek Sing- weruh kaya ngene iki ora seneng tenan. Sing gedhe pangapuramu cempluk, kowe aja cerak-cerak. Ya ora apa-apa lah ya ming cerak ya ngopo ta? Cerak ngene iki ya entuk to. Ya oleh wae monggo. Neng ya kowe mau. Ngopo lho? Ora ana ketoprak kok nyekeli cagak. Eleke dapukane ora gawe. Ha iya, engko sesuk tak gawe dapukan sing gelem. Saiki ra gelem sik. Cocok. Dinggeng sik. Den Mas, wong seneng ki ora bondo ora rupa. Nadyan to rupamu elek,
Terus apa Den Mas? Lirikanmu lho, mbok aja melirik ngono kuwi, aku dadi piye ngono lho. Nek ora seneng kok mripate kaya seneng. Aneh man. Wong seneng iki ketok lho sekole ngemat. Mas Petro, asik tenan dong ngene iki Mas Petro. Piye? Asik tenan iki. Emoh aku ondur aku karepe kon ngono. Emoh aku. Moh tenan? Moh. Kok ora gelem karo aku ngopo to? Ayo, Kok empuk. gelem? Kowe wae sing gelem karo aku ya. Ndok apa ndok? Den Mas Broto, aku lali lho. Karang kebiasaan iki kelingan pondo lho aku ki. Ning kene ora ana wondo. Iya, pondo iki pacarku biyen pondo. Oh, monggo. Ning kene sing eneng Den Mas Broto. Iya Den Mas Broto, mbok ora rono rene aku kesel ngetutke lho. Mbok gelem ngono gek ndang. Ya ngono ki lho. Ya monggo, aku kepengin mlaku-mlaku. Pengen mlaku. Ya aku digandeng nek mlaku. Tanganku wis ana sing duwe. Wah. Sapa sing duwe? Ya. Aku ta? Aku ta? Hah? Ayo to, Mbok, ayo. Laku gandengan kaya nek manten kae lho. Nek manten kan sing lanang nang tengen, sing wedok nang kiwa terus cekelan ngene iki, terus mlaku bareng terus diiringi apa kebo gira. Heeh. Aku wis rasa diringi kebo ki, aku wis nuntun kebo kok kowe. Aku kebone kok ngene, kurang gede ki. Ning ya ora apa-apa. Aku ayo rene. Nah, aja minggir-minggir engko nek tiba aku kangelan bopong lho. Aja ya cempluk. Aja. Kok cempluk kowe minten. Iki mbok tangane ngene iki lho dibuka. Tangane buka terus tak ngene iki. Lah iki jadi satu. Ora gelem apa piye? Den Mas. Oh, disawer lho. Iki. Lho, entuk 200. Kowe arep mau kowe minten. Aku njaluk atimu wae. Ora enenge ning atiku mung ana dhuwit 200. Kok ati kok telehi duit lho. Piye tanganku mau piye rasane? Iya, piye ya? Kuwi lagi tangan lho, urung liyane. Kapokmu kapan kowe? Arep jajal liyane ora? Iya. Den Mas. Ah piye ping paitan 200 kok? Aja minten. Tetep atiku tetep puguh. Aku ora wani nampa katresnane wong wedok. Ngati pawi Nadan atimu tok nggo pawitan tresna karo aku, nek aku ora iso nampa cempluk. kok masa ora iso napa? Pripun, Pak? Ora Apik wis. saiki ngene lho Den Mas. Iya, Pak iya. nek pancene kowe ora seneng karo aku ya aku leganono sedilit wae. Ya paling ora sak jam wae wis. Ora aja ngono cempluk, aja ngono. Lah Aja aku Cempluk. kepengin tenan lho. Suminten. Suminten jenengku sing dicempluk. gedhe pangap. Sak mergane sakjroning atiku. Atos-atos to Iki wis ora ana wong wadon sing ana sakjroning atiku kejaba mung cempluk. Mula minten. Aku ngerti yen atimu ming ana cempluk ning apa ya ora kepengin karo aku sedilit wae ngono lho. Sedilit wis. Umpama Kok bar kuwi nek arep karo cempluk ya monggo ning aku leganono wae sedilit wae. Piye Den Mas? Mbok ora mlaku mbok madheg jejeg ngene iki. Terus madhep rene, tangane ndaplang, terus dingenekke. Ayo. Garing ini lho. ora tetep atiku tetep aku duwe adeg-adeg
Wah, iki. Aku nek wis tresna karo sing jenenge Cempluk ora bakalan aku tresna marang wong wadon liya. Ngene iki ngapa golek sinyal kok? Kayak Pak tiru-tiru nek ketoprak kae. Ora iso. Luput pisan kena pisan Yen gampang luwe Den Mas, Apa minten? apa kowe pancen ora seneng tenan karo aku? Aku ora bakal kondo lawali marang sliramu. Ngematke aku, coba dimatke mataku. Den Mas, Piye? madhep rene to? Madhep Ora rene. Coba nek pancen kowe ora seneng karo aku dimatke. 4 mata kita melihat. Jajal ana apa? Iki ketoprak iku. Iya, aku ngerti nek iki kudu nganggo basa Jawa ning kowe mbok jajal ngematke mripatku sedilo wae, cepet. ngapa kok ngene aku ki? Didini nek seneng ngono langsung tak Ya kuwi rasa mbok kowe tekan. Ya tetep ra entuk broto kok njur tiba-tiba seneng. Kok njur arep ngene. Kok mengarep ngene wae. Den Mas ora sanggugu penonton. Iki antarane aku karo kowe. Iya. Ngematke. Aku matno. Umpama aku ngematno paribasane pucuke ngembun-mbun tekan delaman sikilmu. Wis ora iso. Ora iso piye? Ora iso nibake katresnan karo kowe. Kowe iki Kejaba mengurung kulino. Kejaba apa? Kejaba apa, Mas? Kok nganggo kejaba ki piye? Kejaba apa? kejaba sing tak sawang kuwi Cempluk. Apa ya? Aku kalah ayu karo Cempluk. Wong tresna ki ora perkara sawangan ayu, perkara sawangan apik. Lah berarti aku ya ngono kuwi. Aku ora perkara jenengan elek, perkara jenengan piye-piye. Aku tetep tresna karo jenengan. Mbok jenengan please sedilit wae to. Ya ora apa-apa iki, suminten wis mulai arep edan ki basane wis sak karepe dhewe. Wis mulai Iya. selip. Apa nek ora nganggo basa Jawa, nyanyi lagu Jawa, aku lagu India ya iso lho. Ya. Jajal apa piye? Aja dijajal. Lah piye to? Ben kowe ben Piye kuwi? Kata-katane piye, Pak? Kok aja dijajal. Nek mau dijajal wae ping marai semenut. lah karepe piye? Tenanan? Ya ayo rene tenanan. Aja sik iki Kok otin sapa? ora iso. Ora iso piye? Nek saiki ora iso, mengko suwe-suwe ya iso nadyan to. Iki ming tekne urung kulino, kok nek kulino iki njolak njaluk ngerti ora? Iki ming urung kulino, urung kenal aku ngono lho. Karo tatin arti jegal sih. Kena gubet kabel lho. Ora iso Cempluk kok nek aku tresnaku mung karo Cempluk ora iso karo Suminten. Aku wis kebatut janji. Pas ae. Ya mas kurai. Temen aja nek ya. Sapane dikae. Apa temerata. Jangan aku tahe. Ya karuhae. Kuci-kuci hotahe. Mas, Mas Broto ki pinter. Keterangane Den Mas Broto ki seneng dangdut Bareng didangdut. Seneng dangdut, tak nyanyikke lagu dangdut ya. Ya, Den Mas. Ya sakarepmu nek aku kabeh iki seneng. Nek kowe nembang meneh iki mau nembang apa India. Balenono meneh. Lagune sing kuwi mau meneh, heeh. Apa ganti?
Ya saisamu wae. Aku apa-apa iso lho Den Mas nek kanggo kowe apa to sing ora? Pengen aku apa? Pengen aku peluk? Hah? Piye to kok ya angel temen Lah jare dapukane mo. Ah iya mah bener. Nek dapukane gelem ngono aku trimo langsung tak. Iya. Dapukane mo. Gayane Irangkuwati langsung tak. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Cuma Wis mulai udan. kamu sayangku di dunia ini. Madep rene. Kowe iki kok madep rene to, Mas? Njaluk lagu apa tak turuti kok ya Mas Wawa lho. Minten Apa? sing sadar kowe minten. Aku sadar. Aku ki sadar banget. Aku karo Kanjeng Rama wis dijodokke karo Kanjeng sapa? Rama sapa? Rama Trenggalek. Rama Semar. Bos. Bapak saya namanya siapa? Aku yo ora wani ya. Engko nek senani bapakmu dipisu-pisui masih loko aku. Oh, bapakne Subrata to? Adipati Trenggalek. Ayo siapa? Adipati Trenggalek. Mas. Diwasani ngono wis sawen. Ora usah mikir jenenge bapakmu to. Mosok anane iki aku ro kowe gelem apa ora nek ra gelem nganggo kekerasan lho. Aku suwe-suwe nek ra gelem lho. Aja Mbok ora. Aja minten Mbok aja. ora kowe lho. Alah. Ora ana alah. Den Mas. Lah nek pas mlaku saka kene iki ya Kurang ajar. Kowe weruh apa Den Mas? Weruh apa? Modiar kowe. Ayo, kapokmu kapan? Weruh apa tak omong? Kapokmu kapan kowe tagih kowe? Kowe lagi weruh kaya ngono, sesuk bakal weruh kabeh. Ah. Tene. ora aku tetep Kondoke tak omong karo aku nek weruh kabeh nek. Lah terus piye? Karepe terus piye lho? wis saiki dicupet cukup semene wae yo minten Ora. Ayo. Kok njo liwat dhuwur terus lho. Lah kene iki gelem. Sesuk bakal tak kei. Den Mas kok aja ndodok ngono kuwi lho. Kene tak benake wiranmu rusake lho Kang Mas. Tak benake. tak benakne dhewe Iki tak wirake. nek sing benake kowe engko ana wawan sing Lah ngopo lho? Ora usah dibenake. Den Mas Broto iki bar tuku porok. Terus? Wah, nek pirane tak benake pire? Piring apa jengat? Apa Den Mas duwe per? Mbak aku ndelok permu. Mas? Ora usah gagas piye-piye karo wong liya. Anane aku karo kowe. Dadi nek Tatin wis dadi ketum rakyat. minten Apa? saiki kowe karo aku iki karo Gusti wis ora iso karo dene wis Gusti sapa? Gusti Yuda. Gusti Sena iki ra oleh. Oleh ngono. Lah saiki ora usah gagas Gusti Sena nek pancen kowe seneng karo aku ya gek ndang nyo. Ora oleh. Ya ora usah peduli wong liya no. Ora iso. Minten. Wis saiki kowe bali yo wae kono. Emah aku ora arep bali, aku ora entuk-entukan kok kan bali lho. Ya mumpung esuk ngene iki bali. Terus ngapa? Bali ayo bareng karo kowe, Mas. Ora iso minten. Jarene nek esuk-esuk ngene iki nganu, Mas. Ngono piye? Ya ora Aku nek wis ngene iki aku yo bayangne warna-warna lho, Mas. Kayak senggol-senggol sikil iki kene yo gelem. Oh, sikile tak singgol kita.
Sikile tok sikile tok. Den Mas. Karo ditembangi diteruske. Kamu mau apa? Heeh. Tekan Wis lali kowe. Luput pisan. Mau wis luput. Yen gampang. Yen gampang luwe gampang. Yen angel. Iki kok ana regete to, Mas? Men apa-apa men dikumbah cempluk wae. Ora lho, iki ki arep tak resiki ana regete. Men ning mengko ndak ana apa to? Ora kuwi ya keringetan tak ulapane ya, Mas. Den Mas aku pengen ngulapi kuwi lho. Wah iki mesti kerak. Den Mas, aku wis jupuk tisu tak lapi. Aja ditisu kok tememplek nang rai. Gelem ya? Tememplek nang rai. Nek nganggo tisu ki ngelim. Apa? Ngelim. Ngelem ki piye? Angel ditetel. Ya, engko ditetel sing nentel kowe ya. Nek tememplek nang aku sing nentel kowe, nek tememplek nang kowe sing nentel aku. Kene to, Den Mas, bahaya. Asli lho to, to. jlimet lho kuwi. Apa nih sing jelimet? Umpama tenanan kan jlimet to ya oke. Wah, brotone wis ndase atos brotone. Mulai oke Kok bareng. kowe oke-oke ning ora ana anu tindakane kok kowe ket mau. Apa aku kudu kasar karo kowe? Monggo kowe arep kasar ning aku tetep ora iso tresno karo kowe minten. Kudu kasar? Njaluk kasar? Yen angel Mau wis e. tan kena Tan kena ati. kok ki ngomong cengkoke lali. Ben aku ora urusan cengkok kok. Oh iya. Sepenting aku karo Den Mas Broto dadi siji ya ta? Iki ki lho arep tak ulapi ket mau ya megah ki ngopo to ya? Ora Wong liyane ya do pengen tak lapi kok kowe tak lapi kok emah. aja ngelapi nggon aku. Raiku kok nggon aku. Lah ira nggon. Ah nggon aku ki kata-katane iki ketoke alike. Ya Nggon aku ki artine iso akeh banget. Aja ngelapi pasuryanku. Ngono. ya ngono kuwi minten. Iya. Den Mas, Apa minten? ana piye to aku kudu kon kepiye ben kowe iki gelem karo aku. Nganti yo umpama ki bumi karo langit tangkep. Heeh. Aku ora bakalan iso tresno karo kowe. Ayo mati kabeh kok iso. Ayo to nek bumi langit tangkete mati kabeh kiamat kuwi jenenge. Aku mati ra apa-apa nek karo kowe lho, Mas. Engko mati. Sapa to bolot kepengin bolot lho. Bolot lae kepengin karo aku kok kowe ora kepengin ki kepiye lho. Ah bolot wis ngusek-usek terus kok. Betul. Aku aja tok padake ro bolot. Lah apa? Ah bolot kae iki ketok ing meking ki suarane song ropel ping 3 nek peking ting ting ngono ting ting tok ting ting tok ting ting tok. Lah sing tok-tok ki apa, Ya Den golek Mas? ana dhewe. Ning aku. Kok namu iso tok-tok? Hah? Piye to? Hei. Hadap sini dong. Lihatlah wajahku to Kang Mas, sedih wae wis. Kari 2 menit sing, kari 2 menit waktune kari 2 menit. Sing gedhe pangapuramu. Ora gelem tenan. Sing gedhe pangapuramu. Nah terus aku piye? Aku nek ngene iki aku iso edan lho. Nek ora gelem karo aku. Monggo kowe arep edan, monggo kowe arep waras kuwi sing dikarepke. Lah mongko aku nek edan aku cok wudo lho. Sakarepmu. Lah kowe ora kepingin? Nek gelem dadi sawang wong akeh wudawa sisan saiki. Lho kok jurne nentokke kowe saiki ngono. Nek Kowe pengen aku wudo? wani, Ya ayo donor-donor nang kene. wani, Wani, tenan, tenang. nekat, minten nekat. Kene nggonamu tak bukain dhisik kene. Aja dibuka minten.
Lagi golek. Gede. Minten. Apa? Kowe elinga ya Minten. Aku wis eling ya, aku ki eling. Ora Ning iso. kowe iki angel ya ramom lho tak geblek. Ojo nganggo kekerasan Minten Ya kowe nganggo alas ya ora gelem kok. Lara tenan ten kowe kekerasan. Mosok Den Mas kok kono Ki padha bojoku tambah kekerasan. Lagi tak ngene lho. Mengke tak akon adep rene ngene kok ya tiba. Apa ya ora duwe kekuatan sing marai iso ngadeg jejeg ngono apa piye? Aja ngono Minten. Arep nandi? Ra entuk lunga. Dalane kok tok tutupi kabeh. Ya ben. Ketno kok Aku mengke. nek mlayu nek mbrobos metu kono leh ora Minten. Ya kene brobosan ngene, cepet iki lho aku selangkah. Kok dicincenge apa piye? Ora Minten. Wis Minten, wis. Embrobos ya iso keri tenan. Ora iso Minten. Aduh. Dalange ya petuk. Ayo gak dirampungke. Wis tak jami kurang 2 menit kok iso cerewet bae. Iki piye le rampung piye? Ayo nembang apa kok gak wis kok. Kowe nembang apa tak tinggal lunga kowe terus edan areng gulung-gulung ya sak. Hah? Iki wis gandrung e. Tinumbas arata wis ora gelem tenan kowe Mas. Sing gedhe pangapuramu aja dadi lara atimu. Aku tetep ora iso nampa katresnanmu. Wis mangsa borong, aku bakal kondur ning Trenggalek. Aku melu to Ding Mas. Den Mas. Aku melu. Den Mas. Apik to. Jos tenan nek iki mau. Oh, piye ndok entuk tepuk. Ditmu 200. Paris. Ya, tatin 200. Ayo wis iso menghibur para lenggah. Menak. Waduh, 100 ya. Ya, men adil. Oke, siap. Pokoke Iki sing do keploki do ngenehi ora? Pun nggih. Wis apik, wis Rasa wae. wedan rasa. Sesuk nang wedan ya sak yuta. Ah iya. Sayuta gelem aku usul klambi. Wah bagong bareng kok njok. Aku penonton e. Aku melu getem-getem rasane. Ayo apik. Kuwi jenenge nek kowe melu getem-getem kuwi tegese pemerane keduanya itu sukses ngono lho. Peran dadi wong nyenyengit ya kudu iso nyenyengit. Peran dadi wong gandrung ya kudu iso. Ayo wis jenenge apik kaya ngene mah. Heeh. Yuk ngedeke kethuk ora, Tru? Rasa dideke wis ben turu wae. Dadak ngedek-ngedeke barang aneh-aneh lah. Wis ngene iki wae, heeh. Slendro. Ya, neruske Suminten Ledan ku ndak lautane tan. Ya.